Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi din nufusi zakiyah. Salatu wassalamu ala rasulillah ila nihayah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu huda ila ghayah. Amma ba'd. Kagem samudayanipun para alim, para kiai, para imam, langkung rawuhipun Bapak Kiai Mustafa Kamaluddin, Bapak Kiai Haji Muhammad Hanafi, Bapak Kiai Haji Solihin, Bapak Kiai Mawardi, Bapak Kiai Haji Zainal Abidin, Bapak Kiai Haji Aminuddin, Bapak Kiai Haji Soimun, Lek Jamaluddin Azhar, Bapak Kiai Ahmad Fauzi, uga kiai-kiai lintu ingkang boten pun sepat nama tuwin gelar, sedaya rawuhipun ingkang kita ajeng-ajeng berkah kesaenan lan ugi manfaat ilmu saha ijabah donganipun. Imam Ibnu Athaillah nate ngendikaaken la yusiluhu ilaihim illa ayusiluhu ilaih. Kita jenengan sedaya boten dipun kempalaken kalian tiyang sae kejaba panci Allah ngersakaken ngempal kita badhe dipun wusulaken kalian zat ingkang maha sempurna inggih menika Gusti Allah. Mila kempal kalian tiang-tiang sae menika boten saged dipun anggap sepele. Jer dipun kempalaken tiang kalian tiang sae menika nandhakaken bilih kesaenan kita menika dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula mugi-mugi mediasi takziah menika setunggalipun mediasi kita angsal ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Aparatur pemerintah, Bapak RT RW, saha sesepuh sini sepuh minggahipun dumateng kesepuhan lan ugi sedaya ahli takziah langkung kagem pengurus jenazah wabil khusus Bapak Ki Muhammad Husni Tamrin dan Bapak Ki Wahidin ingkang sesarengan mugi-mugi dipun rahmati wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sakmenika baribek kehilangan putra terbaik kalih setunggal dek wingi panjenenganipun Bapak Ki Haji Muhyiddin ingkang kaping kalih sakmenika Ibu Siti Kartinah ingkang kalihipun menika kalian Allah Subhanahu wa taala sampun dipun paringi ujian ingkang berat. Alhamdulillah piyambakipun menika saged menyelesaikan ujian kanthi sempurna. Jer kula panjenengan sedaya mboten mangertosi kapan kepripun langkung pundi. Sedaya menika sampun dados catetan, sampun dados memori ingkang sampun katulis wonten ing jaman ajali. Innallaha katabal maqadir qabla ayakhluqas samawati wal ard bi khamsina alfasana. Sedaya napa ingkang sak menika katakdiraken utawi kasunyatanaken dados kehidupan kita menika sampun kacatet gangsal 2000 taun sakderengipun langit lan donya menika kadamel saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Saking dangunipun sakderengipun donya lan langit menika kadamel, mila nalika ruh kita dipun pendet lajeng dipun lebetaken wonten ing jasad, kalian Allah ndhawuhi malaikat supaya muruki malih, supaya nanting utawa mengetaken kita bilih kita menika badhe terlahir wonten ing alam donya. Kali malaikat menika wayuk maru bi arbangi kalimatin. Malaikat dipun dawuh ken muruki 4 kalimat. Bikat birizkihi wa ajalihi wa amilihi wa sa'idin aw sakin.
Malaikat ndawuh kalian kita rikala badhe lahir wonten ing alam donya, Mbak Siti Kastinah sampeyan diparingi visit utawa mapan wonten ing donya menika 85 tahun. Bikat pi ajalihi warizkihi 85 tahun menika kalian pangeran dipun modali 80 miliar niki umpami mawon. Wa amalihi diparingi pekerjaan sebagai petani. Wonten ingkang dipun paringi pekerjaan sebagai pegawai lan lintu-lintunipun utawa dagang. Ngendikane malaikat umur 85 tahun kang Allah paringaken maring sira kanthi modal 85 miliar melalui jalan dados petani, bilih panjenengan, bilih sira urip teng alam donya modal saha urip lan pendamelan menika dipun sesuaikaken kalayan syariat-syariat agami sesuai kalian tuntunan Rasulullah, mongko sira bakalipun saidun dados tiyang ingkang bejo. Posok wangsulipun ugi 85 tahun serta 80 miliar lan modal pertanian. Kok sira gunakaken boten sesuai kalian tuntunan. Umuripun menika namung kangge hura-hura. Dunya utawa modal ingkang kangge sugeng menika dipun ginakaken kanggo perkawis ingkang bentukaken pangeran. Soho jalan pertanianipun menika boten sesuai kalian jalan kepemerintahan dan kenegaraan. Maka ngendikane malaikat ausakiyun, nek ngaten perjalananmu benjang kondur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala statusipun menika sakiyun. Mila melalui pibulukan malaikat ingkang sak menika kita lahir yakin kita menika sampun boten enget malih. Pranten hal menika hal ingkang samar-samar kalian Kanjeng Nabi dipun elingaken kalian para kim menika dipun engetaken sebab menika merupakan ingkang dipun sebat lataiful akhfa. Tirawuh ingkang kula hormati, mila mulai momentum konduripun Siti Kastinah niki kagem pelajaran penting kalian kita sedaya. Mumpung dipun paringi kegiatan, kemampuan, kemauan, keikhlasan, monggo sisa sugeng kita ingkang sekedap menika kita ginakaken ngala mayurdihillah kepada sesuatu ingkang kangge ngridoaken Allah Subhanahu wa taala ingkang ridho menika sampun dipun wuruki kalih malaikat insyaallah dados tiyang ingkang saidin. Mila kita insyaallah husnudzon kalian almarhum piyambakipun antukipun kondur menika nderek netepi ngaladinil Islam uga nyepengi ing atase keimanan sehingga beliau menika termasuk golonganipun tiyang ingkang husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Almarhum sampun menyelesaikan kehidupan wonten ing alam dunya. Teras piyambakipun nglanjutaken kehidupan saklajengipun ingkang langkung panjang. Min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Wonten ing tempat penantian ingkang naminipun menika barzah. Ingkang maknanipun pemisah di antara dunia dan di akhirat. Sampai kapan? Sampai kiamat mangke. Piyambakipun menika dipun deleh insyaallah wonten ing raudhah min riyadil jannah. Mila ingkang mekaten kranten piyambakipun kematian sanes memutuskan perjalanan. Tapi memulai perjalanan baru ingkang rawuh teng mriki dipun semuni saklintunipun dongaaken uga ndanganaken. Sareng-sareng kita ndongaaken almarhum minangka sangu kangge perjalanan sugeng ke depan kranten wonten ing alam barzah menika sanes alam dunya. Tentu hal ikhwal ingkang berkenaan kalian ngalam barzah boten sami hal ikhwal ingkang kados dene wonten ing alam dunya. Teng alam dunya sangunipun nggih ngangge arta, ngangge bondo, teng alam barzah menika sampun lintu malih. Ing antawisipun kita dipun wuruki kalian Kanjeng Nabi inggih punika ngagem donga. Mila
Mugi-mugi sepindah malih almarhum antukipun kondur wonten ing ngarsanipun Allah sampun dipun sepuro sedaya dosanipun. Uga dipun lipet gandhakaken ngamal kesaenanipun, pun paringi kesobaran keluarganipun. Konduripun menika boten dadosaken fitnah, ananging dadosaken setunggalipun hikmah ingkang dadosaken kesaenan keturunanipun ila yaumil kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaping kalih ndanganaken tentu almarhum sinoso sampun dangu muslah, mencil, menghindar utawa dihindari kalian tiang kathah. Ananging almarhum ugi nate sugeng selaku masyarakat ingkang sempurna, masyarakat ingkang kados dene masyarakat lintu. Tentu rikala piyambakipun sugeng sesarengan kalian konco, kalian tonggo, wabil khusus kalian keluarga, putra, mantu, putu, lan ugi sanak kadang ingkang saged berinteraksi kalian piyambakipun. Piyambakipun boten terlepas saking kekhilafan, kealpaan, kekirangan, mila kelepatan almarhum ingkang dipun sengaja utawi boten, ingkang kathah napa malih alit utawa sekedhik, ingkang ageng napa malih alit, ingkang terang-terangan utawa ingkang samaran, baik kelepatan saking perkataan, tingkah laku ingkang boten nyugemekaken kalian penggalih saha pemanggih kita sedaya kersa wonten ing menika papan palenggalan wekdal. Kawula nyuwun ikhlasipun penggalih panjenengan paring pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Kosok wangsulipun ugi sedaya kelepatan kula panjenengan sedaya saking keluarga almarhum inggih punika Bapak Haji Dulhoni lan kawula husnudon saking kesaenanipun almarhum selaku tiyang ingkang sae piyambakipun paring pangapunten. Ingkang kaping kalih almarhum ugi gadah putra, piyambakipun juga nggadahi kakak. Mila piyambakipun selaku manusia yang tentu mempunyai kebutuhan-kebutuhan yang merupakan kewajiban. Kados dene sandang, pangan, papan, pendidikan, perhatian. Rikala piyambakipun tesih saged berinteraksi muamalah kalian sesami kanca lan tangga, mbok menawi tesih wonten hak-hak tiang lintu ingkang kaleres dereng dipun selesaikan kalian almarhum. Arupi utang ingkang dereng dipun lunasi utawi ibarat jual beli ingkang dereng dipun bayaraken soho selangan-selangan ingkang dereng dipun wangsulaken utawi ghosoban ingkang dereng dipun perhitungaken. Kula njenengan sedaya ngagem barangipun tiyang kanthi boten sanjang dalah dipun wangsulaken boten sesuai kalian nalikane kita ngagem awal. Niki nek cara agami kita dipun wastani ghosob, caranipun nebus menika kedap perhitungan. Rikala dipun agem menika pinten juta, rikala dipun wangsulaken turunipun menika pinten juta. Niki kadar kekurangan kedah dipun wangsulaken kalian sahibil mal. Mila ingkang mekaten monggo ingkang ngraosi hak-hak panjenengan dereng terpenuhi langsung mawon berhubungan kalian ahlil wirasah utawa Bapak Haji Abdul Honi selaku ngasobah saking keluarga almarhum, saking almarhumah Ibu Siti Kastinah. Keranten sedaya tirkah utawa tilaranipun almarhum menika hukumipun haram dipun farail. Haram dipun faraid utawa dipun bagi selagi setunggal biaya pemakaman, kaping kalih hutang piutang, kaping tigonipun wasiat almarhumah niki dereng dipun selesaikan. Menawi terpaksa dipun bagi tanpa menghiraukan hal ingkang kula aturaken, secara fikih hukumipun haram. Secara sufi niku kirang berkah. Monggo menawi badhe dipun uji.
Mila ingkang mekaten almarhum menika bertanggung jawab nggih. Bertanggung jawab dan itu harus dipertanggungjawabaken. Mila sepindah malih monggo langsung hubungan. Lajeng menawi kosok wangsulipun kepripun? Maksudipun menawi keleres almarhum ingkang gadah hak kula panjenengan sedaya ingkang gadah kewajiban arupi utang, selangan utawi ghosoban. Padahal almarhum sakmenika sampun sedo, sampun boten saged dipun ajak komunikasi lan ngakad. Maka jalan penyelesaian kagem kula panjenengan sedaya ingkang gadah kewajiban kalian almarhum ugi kalimpahaken selaku tirkah kagem Bapak Haji Abdul Ghani selaku asobah utawi warosaipun. Lah penyelesaian kita sinaosa boten kalian almarhum kalian keluarga ingkang dipun tilar menika saged kangge ngguguraken kewajiban-kewajiban kita benjang wonten ing yaumul kiamah. Sebab menika hal penting kawula wong salwangsul sanjang al mayyitu mahlulun biddain. Mayit teng alam barzah saking segala urusan sampun dipun bebasaken, tetapi menawi mayit menika gada utang dereng terlunasi tetap tesi wonten jeratan kling di dalam lehernya ingkang boten saged dipun lepas. Kejawi keluarga ingkang dipun tilar menika sampun beresaken wonten ing alam donya. Hal ikhwal masalah menika ugi boten dipun batasi kalian jumlah minimal. Sinaosa kecil sedaya menika badhe terungkap sebab Allah ingkang Maha Adil. Kadang keadilan teng alam donya menika saged dipun manipulasi. Tetapi kehadilan Allah menika mboten saged ingkang ngalang-alangi. Mila ingkang mekaten mbok menawi kaalap kaunjuk hak panjenengan arupi toya sak unjuk, dahar sak puluk, godhong sak sewek, kersanipun saking Bapak Haji Abdul Ghani selaku pewarisipun ingkang sawau sampun kaalap menggaipun almarhum sampun dipun ridhoni ananging tetep dereng wonten akadipun. Kawula nyebun kalian panjenengan kersa panjenengan paring halal. Alhamdulillahirabbil alamin. Kosok wangsulipun ugi wong menika hak pindhaipun kalian pun putra nggih paring halal nggih Pak Haji nggih. Insyaallah ugi almarhum paring halal. Menawi menika panci tasih tetep dados perkawisipun almarhum. Lan paring halalipun almarhum kalih kula pansedaya insyaallah menika dados kesaenanipun almarhum. Pirawuh sedaya ingkang kawula hormati, almarhum rikala piyambakipun lare ngantos dewasa lan ugi ngantos gadah putra setunggal inggih punika Bapak Haji Abdul Ghani tesih dipun paringi saged ningali pepadangipun donya dalam kondisi normal. Tapi ba'da wiladah boten ngertos sebabipun piyambakipun kauji kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang hakikatipun menika nikmat dipun paringi boten saged ningali barang-barang ingkang kados dene kita panjenengan ningali sampun boten saged malih kasat mata. Piyambakipun dipun paringi wuto saking ngarsanipun Allah tapi wuto mata netranipun, mata badanipun utawa zahiripun. Ngendikane Kanjeng Nabi, ibtalaitu abdi, saya menguji hambaku bimahbubataihi dengan kehilangan dua kekasihnya. Di dalam tafsir hadis yang dimaksud dua kekasihnya adalah kedua matanya. Fasobaro kemudian hambaku bersabar. Awadtu an minhuma al jannata. Siapa yang diuji matanya buta dan ia bersabar, maka ngawadtu minhuma, ku gantikan dari dua matanya al jannata, benjang teng akhirat badhe dipun gantos swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Almarhumah bagian dari nopo ingkang dipun ngendikaken kalian Kanjeng Nabi. Insyaallah namung buta matanipun ananging boten buta mata hatinipun. Ingkang bahaya sugeng kula jenengan sedaya urip teng alam donya matane padang ning atine peteng. Dipun ngendikaken wonten ing Al-Qur'an wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongka wa nahsurhu yaumal qiyamati a'ma. Tiang ingkang hatinipun picek buta
niki teng donya dipun paringi sugeng mboten tumakninah, mboten istiqomah, mboten sakinah. Sinoso sugih tetep ngresah. Wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Kelak aku kumpulkan orang yang hatinya buta di hari akhirat dalam kondisi buta matanipun. Niki ingkang bahaya. Ari buta teng alam dunya niki saking welasipun Allah. Sebab perkawis dunya menapa malih mepet-mepet ngalam akhir niki sedaya ingkang dipun tinggal hampir sedaya menika mboten nuju maling marang ridhonipun Allah. Bahkan sedaya menika menjauhkan ingkang kita lihat menika menjauhkan pribadi kita lan penggalih kita marang sakliyanipun Allah Subhanahu wa taala. HP dipun teliti-teliti dipun senengi ngedoaken pangeran. Sing sepuh-sepuh TV dipun delok inggih lali ghaflah atine zikir maring pangeran. Sedaya ingkang wonten menika hampir kita lupa eling kalian pangeran. Mobil, rumah lan litu-litunipun. Tiang kok dipun paringi buta netranipun, berarti tiang menika dipun jauhaken kalian perkawis ingkang ngedoaken kalian ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Almarhum bagian napa malih ugi saklintunipun almarhum kalian Allah katakdir boten saged ningali piyambakipun uga dipun uji kalian ujian ingkang aurat inggih punika sakit gerah ingkang rada dangu. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, yawaddu ahlul afiyah yaumal qiyamah. Kelak di hari kiamat orang-orang yang sehat di dunia berangan-angan, kepengin yukradu juluduhum bil maqarid, kepengin biyen mengande-ande seandainya hidup di alam dunia menika kulite dipun guntingi kalian tiang lintu utawa dipun paringi sakit ingkang teras-terasan mimma yarauna min sawabi ahlil balaya, kranten tiang-tiang ingkang ahli sehat menika benjang teng akhirat ngiri kalian ganjaranipun saking kataipun tiang ingkang rikala sugeng teng alam donya dalam kondisi sakit. Artinya sakit ingkang dipun raosaken kalian ahli donya niku dados ganjaran ingkang blaram-blaram benjang teng akhirat dengan syarat antukipun dipun paringi sakit menika sabar lan tabah mboten ngalu alah. Mila ingkang mekaten kawula mboten saged maos sejarah ingkang pas lan ingkang luas saking almarhumah. Keterbatasan kawula antukipun mireng lan ugi saged memahami saking makna mana singkat kehidupanipun piyambakipun lewat cerita putra ataupun tangga. Yakin kesayan-kesayan beliau menika tesih kathah ingkang dereng dipun ungkap, namung ngaten ingkang saged kawula aturaken. Kawula namung nyuwun kesaksian panjenengan menurut pandangan panjenengan, pandangan hati penggalih panjenengan. Almarhum niki termasuk jenazah ingkang Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun mugi-mugi penyaksian saya panjenengan almarhum Panci kacatet wonten ing ngarsanipun Allah dados tiyang ingkang sae. Lah sak menika statusipun sampun dados tiyang sae badhe ninggalaken panjenengan sedaya nggih termasuk ugi tiyang-tiyang kang sae. Sak saenipun tiyang sae katileran tiyang sae kedah kersa nyangoni sangu ingkang paling sae. Boten wonten malih sangu ingkang paling sae bagi tiyang ingkang badhe nilaraken donya tumuju wonten ing tempat ingkang sae kejaba sangu ingkang sampun dipun ajari kalian tiyang ingkang paling sae nggih punika nyolati. Monggo sami mlebet sami sareng-sareng kita ndongaken sae. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.